ngumpul keluarga, ngumpul makan. Sing enak monggo, sami disambi. Sambi. Monggo angsal bebas. Halo. Lohan. Loyo. Oh, enggal ngantuk, kai. Sing masih semangat. Ya, kok nang longan? Sing pijetan wis bubar. Kembali. Mari si Mae mijet. Bapak Iman mijeti Bapak Iman. Pak Iman mijeti Pak Imam. Double I oleh. Ngapa? Lho kok loyo temen blas temen pengen dipijet. Mele kan tukang pijet akeh. Oh. Ora njaluk kok. Neknya ngurung mijet isih libur. Mengko hari Minggu insyaallah menteni sehat temenan. Digotaki Mbah Nono mengene selisih iban pada. Mengene selisih iban. Tapi bakat juga ternyata lho Bapak Iman mijet ya lek ya kayak ketone ya tenagane ada. Kali jaluk dongane bakan mertuane. Heeh. Anak-anak bae dongane mertuane. Selamat selamat. Iya, benar. Banana. Iya. Banana, roti banana. Iya. Sing karaokean sing pijetan menikmati masing-masing. Ngumpul-ngumpul nih hajatane bulik. Sehat-sehat. Sing dipijeti tambah kuat mengko. Sing mijeti tambah sehat. Suaranya mana sing dipijeti? Meneng bae sing mijet juga loyo. Dipijeti lagi anu. Lagi mengayati sing dipijet. Kae urung, kae mau ambil lo ngana? Mbak Zita. Ngana? Engko ya wis. Aku mending milih kopi nendesin. Kopi karo kia sera bisa ketinggalan. Tambah kenceng aja apa aku dari pekel ini. Hai mam. Sing mijeti sing kenceng apa sing dipijeti tambah atos. Iya, tambah atos aja gitu. Lek murni lagi karo kia. Oleh amanah sekolah mbahan. Kapan li? Mbah Cahyo Manunggal. Nggih. Nek jarangan pasar ning Penatu Solo itu. Nggih. Tapi ki Mbah Cahyo Manunggal. Nggih. Nggih. Kabeh anak turunku anak putuku sing ngawat-awati aku. Nggih. Terus iso aja ngasih nglalahi karo sing gawe urip. Nggih. Dene ngono. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Terus nek kula wingi nggih sami. Tapi jenengan nih Cahyo sinten? Nggih. Cahyo sinten mangke niki? Manunggal. Cahyo Manunggal. Nek ngendikane teng kula Cahyo Kumolo. Nopo anu memang namane kathah. Bar kula saking mriku terus wingi niki sing kula ajeng mriki niku nikulek. Ndalune ditemoni diparingi ayam sak niku kok aku kon ngrumati maksude opo ya? Ayam sak pasang anu jantan karo betina aku dikongkon rumah artine apa kowe? Urung ya. Dadi sedulur lanang wedok kase nang kono sing melu sampean. Oh, bukan mungkin. Berarti ya iki padha mungkin ya akan coba teriki ya. Mungkin ya. Kan lanang wedok. Mungkin ya. Iki di rumaten, iki rumaten ayam jantan karo ayam betina iki sing ati-ati. Ya mungkin kuwi bukan apa ya aku urung ketemu maksudnya iki sih wingi wae lagi nembe pirang dina iki.
Lah iya makane iki lagi takon mbok ketemu nang ngene ketemu like ketemu like ketemu like kan. Ya ora maksud paimong. Ayam kan menungso. Iya. Rasane. Iya ya lek ibarat iku kan anu ya apa sanepaya bahasa. Sansakerta ya kasarane. Aku kan rawo. Aku cahya manunggal belajar kulon. Aku iki Mbah bingung. Nggih. Kabeh kabeh sing awal ya. Lek ngapunten iku enten semut. Nah, pun. Aku niku terusan kalih meleh ditemoni apa seneng sing songanu. Kalih sing setunggal nemoni yang kalih Kiai Putih. Terus nek bar sing sedherenge kula poso terakhir kliwon niko enten malih niku tapi nganune ning kados niki tok. Lah aku lali jenenge apa sih kok kaya nang wayang aku remudeng ngono. Lih ngomong angel. Nek nyong kan mlebu ning ragaku. Oh, nggih. Cendra jelas. Nggih. Aku mai Banjar Kulon. Nggih. Tapi yo Mbah Buyutmu jenenge. Nggih. Intine ngoten lah. Oh, iso anak putu kabeh aja mesti nglalekke karo sing. Alhamdulillah lah orang kaya maune lah. Adoh lah ya. Cuma emosine sing urung bisa rasa pendendam itu masih membara. Nek emosine sik akeh, tapi wis gelem nglakoni ya alhamdulillah. Makanya sidik-sidik kan kudu kita harus ada sing ngelus. Wong nek belajar seperti itu kuwi nek iso wis terhadap siapapun tidak boleh rasa dendam. Nggih. Harus saling memaafkan. Banyak pengalaman-pengalaman mau saya rasa dendam tak jalan lebih ngabro malah hidayah sidik-sidik ngelakon itu nih alhamdulillah beda lah ngono cuma kue emosinya sih urung iso ya pelan-pelan lah dewek kan ya sebagai wong anak dengan wong tua kan juga alon-alon terus jenis pian gendang itu enggak kayaknya ngasih diwa aku coba sakasa lepok galo saya tangannya gue cek ini 1, 2, 3 apa ini? Amit. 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 Saya pun terus.